Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metendeng ya, Pak. Ayo metendeng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metendeng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandana. Loh, iki Bakong. Arep apa kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu kok Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduren wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syaraté angel, syaraté kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikisra omongan kula. Desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga. Kabudayan ning desa Karangkadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngomongake wisata ingkang dumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karangkadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karangkadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas sepatu kok sepatu lan sak piturute iki asale saka kene mula wajibe kuwi padha dijaga carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang lah kuwi nang pundhake sapa kuwi nang tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karangkadempel aja diya-dinya aja padha regejegan tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine ning akhir-akhir iki wah Semar kene omong ora nganggo basa sastra barang sastra sapa saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastronan sing baku kawula iki ngerti penonton iki paham oh nggih akhir-akhir iki kok wisatawan wisatawan kok para-para sing padha rawuh ning Karangkadempel kok katon suda iki jane eneng apa Nala Garing Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa eneng masalah apa mara gage matura kene aku matur Bagong ku kena imbase lho Pak mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong ning nek bapak kersane aku matur ya ora apa-apa aku tak matur ha piye mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal piye ngene Pak kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggula wentahing para kawula budidaya mujudake ketrampilan tangan kaya to lan liyane padha karo kene ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit ngono lho dadi padha betah tekan kono ning nek kene sebagian padha diparingi ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak lho Pak nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora
seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa, ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik, Mir. Mau ayah kok saiki, Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik sopir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparus anak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tak andani lho. Rezeki iki nek malak sudone cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rezeki kowe ora malak, diratake karo tangga teparu, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajib nampa rezeki kuwi. Wo, arep ming entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih endi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun. Marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha ta? Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Len dodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus koyo entuk rezeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh ya, Tru. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro babudaya. Babudaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jathil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jadilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jadilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jadilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Sing kandha sapa? Ya ana pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan li ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggon endi, alane nggon apa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik. Iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput nggo napa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih
wareg mangan wari tanah Jawa isih seger ngombe banyu tanah Jawa. Ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tulangit dijinjing. Tegese nen di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit tak kok. Mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki ape lho reng dadi celeng? Celeng matamu iki ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan trampil mu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa rek. Wis ta? Ora apa wong kuwi iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Ngakarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya, ya to? Ngono lho bener. Bagong ki arep wong kucuk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ugreh-ugreh. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong, nggih Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit tau anggere titik-titik bangun, bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Kong, kose. Aja nesana susih. Kuwi kon njur titik bangun, titik bangun. Ah, jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu iki sapa? Kae bakule tas pojokan kae wonge mblegentong dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Titik-titik bangun. Heeh. Semari nganti kesel kok kuwi mbok ya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku ki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo mung bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Kong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Bangun Desa, ngono kuwi terus jejerke beda, ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki engko critane? Ngono. Ngomong karo iso wae kene iki. Terus ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Piyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresna ora. Ha iya. Kabeh iki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ana ing Manding kene. Iya, ya bener ngono, Kong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ye? Yo. Apa si Wanto ae dicor? Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja.
Lidike ra jamak-jamak. Kok sik bangunku kuwi ya ming sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayuta. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan, desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo bantu Bapak, kowe wedi reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangkadembel, setengah rit kaya omahmu. Nggo ngapa? Guru ki kowe. Ya karaku kok sia-sia ki ngapa tegang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Jantenan kowe iki. Ngene kan suwe-suwe wis ben ora apa-apa kok. Ha iya. Ah, semono gareng iki. Wah, remuk awake karemu. Ya wis ben wau iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane, jaket kok ukuran U. Apa kong jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karangkadembel kene iki ora ketamung sedhela ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Darawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan lunga dado ki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Gejala bisu kok iso omong iki, gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma, loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karangkadembel lenggah sawetara ning Karangkadembel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karangkadembel, pambangunan desa iki bakal rancak nalagareng. Sijem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lerwu sing duka cipta Perbuti Mandana raras ing dereng ngantos paripasami Balwacana kasaru geger njaba samyalok yen tana priyagung rawuh sinten ingkang parung prapting wonten ing padukan Karangkadembel minggah madaning pendhapi padukan menika ta warnani lancur-lancur Pandhawa Papandekan Bambang Antasena Raden Garukaca Raden Hanantarja Raden Abimanyu Raden Irawan miwah Raden Wisanggeni akayo cingak kang samya mulat
Tak kira kawula karang kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene Nala Gareng. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Karukaca, Ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wagong lho. Ki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Karukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kae. Kakang Antasena, Kakang Karukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu grono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kuwi ora. Krungu kok. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng slamet. Mangaitunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, tekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Karukaca, Nala Gareng padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, Nala Gareng padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tambanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya Petruk tak tampa pangestuku Tambanana nggih. Ndara Karukaca ya Petruk pangestuku Tambanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tambanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tambanana. Gendi kowe Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumatamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni, Wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modo-modo ora. Ngimpi ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Karukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni, Wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono Siwana Yantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan, Wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Karukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumuli aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpuke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan,
anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwanayantaka wae. Wah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Engko aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanayantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanayantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika to, Pak? Ora. Oh, asem ya. Nek kompak Semar kan aku gak plotroke kathoke aja kong. Wong kompak karo bapak harus diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Serang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti. Mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat, aku nyeng golek syarate supaya kaleksanan pambangunan ing desa. Siwanayantaka, lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Klimasada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndarawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wae ajiare kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndarawati, Aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumah cilik. Aku ki ra wedi, aku ora sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Tru, rungake. Wah, metenteng juan ora. Kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Tak mut. Mesti risi. Kuwi. Mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pundhen Pandhawa. Sapa? Kakang Guru karo Abimanyu. Oh, Kakang Guru karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Wanggri suwan ning negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Kowe lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat Baladewa Tru. Nek nganti kosowan mrana ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lu sik asikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wae wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngerkos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon to, Ndara. Gawe kaget. Lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh.
Lho, sapa iki? Sapa terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuan Gong, kasepuan mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Pate sengkune mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibageke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhap bleguduk suaru gembol Sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nolak haring tak tampa pangestuku Tampanono. Lho nggih, sanget anggen kawula muli dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petro tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petro. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Eyang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanono. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru? Oh ya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodoke apa? Dinai rantai. Nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak Angkalara, prantaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpernanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to 7 dina kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh, katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Monggo kula aturi ngasta. Rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumune dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau, yen sinuwun Prabu bisa mboyong, ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Ning yen kowe ora saguh, sebabe apa? Marang gage kowe matura.
Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ah iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Naming kon Jatasi Durna sagung nggih, Den. Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kosek. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Ming kuwi aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sak arep kok ora apa-apa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye iki? Kok ya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemes kok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup ngono wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya apa? Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sepentine ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang ayo raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh, tak kandhani iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tedhak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang Ngastina. Nanging nek kowe ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku rudo peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbakku nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora?
bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandana, Loh, iki Bakong. arep apa kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu kok Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wis digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduren wis disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku montor duwiten apa piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina, niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Pak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kan do bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong ora. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi piye? Ana, Pak. Sak ngerti ku meng sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to?
Bantu karo bapakmu Rambilani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le bangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Ndalaseno Apa, Gong? sampean bantu kare Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo ming bantu ling bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca. Iya. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngentutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane Ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel lajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Astina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung bawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Diar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarja. Nggih. Sampeyan nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya Bagong awakku kesel tenan Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150 bab. Kok tekan dhuwit to iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani nek aku mbelani mesti aku dijutak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Juga kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong, Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus Oh, njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Metuke Kurawa, alakonane dhewe. Wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku iki sariawan. Oh. Nek ngomong serono ae, Pak. Emang jawab apa, Pak? yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Yo mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Rai, Apa? nah aku mati
Aku ora nyaur utangmu, ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa ta ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak, nyuwun pamit. Begawan Dana Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok orane to, Tru. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do beda aku. Tak plotroke kathokku, aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gusonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem saestu Den. Iya tenan. Wah, asem. Iki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok dugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampun metu njaba metu ndero. Ya ayo nek ngono metu njaba karo aku. Oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah, tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kuwi sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa kaya ngono wis sengit aku. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh kok? Iya. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara wis geni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa menah? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Dek Patih, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh, pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocah ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku jan-jane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para sata Kurawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake Dipati. Oh nggih, Dursasana. Lho. Oh wis krungu ndikaning Kakang Mrembanduna nggih. Lajeng paringipun Kurawa diketapake ya aja nganti
ana ingkang cicir sapa ing palangi karepe Kakang Dronimboyo nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal iso ae kula diraken Kakang Mas Moha Mas kula diraken. Bagong pasrah karo aku, Pakdi. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakdi Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakdi kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakdi arep nekat ora wira-wira entas malam-malam bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakdi nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora dadak duwe rasa ewo, pekewo. Ayo, gage. Bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun mangapura nek aku kurang tata krama karo Pakdi-pakdiku Kurawa. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadau barat. Waduh.
Kaca dasar para nyata. Siwa Hartomarmo mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo diwejajal. Halt. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Wut. Wah. Antarja. Piye? Pakdi Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku dhewe di tanganmu. Melocot silam. Oh tibano mati ae. Modal ae. Wih, Dian. Tanganku keju-keju Antarja. Modal ae. Wah. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kese-kese sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati ndugaman. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa Kartomarma? Anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula kan. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gak nggih. Wah. Durmagati perang. Perang man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki anake welku dol cek barep Antarja. Oh, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciet. Barang niku dheweke temandang ngeceban ngenten iki tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula til. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene deng-gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal man. Sampeyan maju, hop ngandani to joloke bludak.
Maju mulai. Sikut cangkeme. Yes ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kiri jegluke raine jegluke dengkul. Blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ya ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Yes sit ngenten. Iki wale set ngene terus diganteni duduk ngenten iki. Kewan iki. Mane cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak pinahe dipun Cak Madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah. Gatotkaca kuku kula dukumba den. Kok malah montor to? Kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula paceni kabeh. Maju kuku. Kula terus mikir kula tantane. Ya maju. Kekera gelem banter ya. Terus. Waduh. Kekerno caganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gagah Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem, Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh kowe. Dar. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan. Citraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum. Kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkune budak. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum.
modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Bajigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean lho. Sampean lho. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendewa. Pusaka kula embat-embat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, Kuku kula joget seneng banget. Nantun jeng. ketoke kendangane ora ngono iki mah. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantun pokoke kula seneng banget. Sampeyan kuku kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus Bareng kuku kula balik. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. lah sebabe Ra urung mati. ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kuku kula kejek-kejek. Dene candane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba Teng sound control. oh. Apa? Sound control. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane rasa aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di madhep rene. Ngono. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedranto kaya kena. Tak kembet. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Ame dikempet kok bongae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Sosone nek ngempet ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Mengko pakartine aku ra seneng, aku seneng pakartine lu tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling pejajalan ora? Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenake. Ora arep wani, ngopo wani? Karo Antasena wani demen modar apa? Ayo ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese apa? Waduh. Guayane kaya cah enom tak tese. Iya, tak balik. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat dibancu maneh dadi apa ibarate?
Eyang Durna nggawa cundha manik ngamuk punggung Suratamtahane Rebaya Nirwikara tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan kula aturi seminggah Ndara mang semingkir Durna kula balekke teng Sukalima ndak dadi maksiat mun katon padhang kahanan Karang Kadempel ya kek lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake sing endi sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun Karang Kadempel ya nek pancen ngono aku njaluk pamit aku tak nganti adikku Wisanggeni sowan Siwa Ndhurawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya nggih menika malah prayogi Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adikku Abimanyu budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu Semyang Jimat Klima Sada Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara matur nuwun nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel ning nek wonten apa-napane sampeyan kudu iso gawe cara aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel njaluk pangestu ya kek nggih ngatos-atos Siwa Semar nyuwun pangestu nggih Den ya Siwa Semar nyuwun pangestu muga-muga kesenggatan penjangka kula Ndara Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Praja ing Ngamarta kula nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula Penyayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwa Nayantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula Penyayi Wisanggeni bilih Siwa Nayantaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan apa syarat sranane nggih putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka jamu Semyang Jimat Klima Sadawa Abimanyu kula wonten paring adhawuh apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka jamu Semyang Jimat Klima Sada yen to pustaka jamu Klima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen syarat sranane kudu mboyong marang pustaka jamu Semyang Jimat Klima Sada kulup atmajaku bocah bagus mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka jamu Semyang Jimat Klima Sada nanging bakal ndaturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ing dadi gegayuane dene dadak mbutake pustaka jamu Semyang Jimat Klima Sada kulup
Nuwun pangapunten, Bu. Paripaksa ingkang putra ing mringgondani kemunjatun somatuwa Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwanaya Ntaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klimasada. Sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampan. Mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klimasada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong. Sedewa kula wonten maring adhawuh. Sira Syadyaja nganti wedi kangelan. Pisan ingkang padha bandha yudha aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka milara kelan atmajaning Si Abimanyu Sedewa. Bocah nom cangkeme ora ditata. Wah, ing atase kowe anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun aturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten sagetaken maturaken pustaka Jamus Klimasada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati mutar tenane. Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku. Aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesemban. Wong atuamu, Koko Prabu Puntadewa kuwi banget. Ndak aji-aji, lah kok dadi wani kowe. Matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Paduka ngantos sakmangke Paduka jejer minangka dados pelanging jagat lan curing bawana menika mboten merucut kaliyan labenanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Gatotkaca wonten timbalan. Mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen kelawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene kok dadi nganti gegeran. Nggih, Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus Klimasada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka bareng paduka gawanen aturna Kyai Semar. Kanjeng Rama lan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu Gatotkaca.
Sedewa inggih. Lah kok siadi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Krampungane piye? Pustaka jamus ki maksud kula dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi alur utara. Mboten. Malah samangke galu kecelakaan pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jlampruk doyak. Monggo kula dherekaken. Yo tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura Tampanono lho mendika jimat paripin dayaning kasantosan. Piye? Ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren? Sirat Majakun jangkar bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuhamu apa ditutup punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Ih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andhatosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Lho, Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar. Sabab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidine amangku sang Hyang Rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencara mawa cahya tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng Karang Kadempel. Jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa. Namung mugi andhatosna ing kawuningan sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika mboten badhe saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan menawi mboten saking pambiyanipun Padukawa Mandura. Lah terus aku to piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Wonten so. Naka Baginda, inggih wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang dijuluk tiyang agung jaba Nata Mandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngias marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunahing satu sekti. Kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duh aku nglakoni tapa ning tengah ngalas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngecek karo Nata Mandura. Antarja. Nuwun mapunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, dalah jagat dewa Pandhawa yen kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kaliyan Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sabab sedaya sampun sami nyebat
Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa boten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten. Iblis kowe. Wah, mati aku. Bocor kowe. Kowe kandhani wong perang ora buku, marat. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun. Mula Sara karo Antarja sak gelem-geleme. Apa dianggep aku kalah karo sampeyan? Yen pancen sampeyan ora kena dikandhani, sampeyan ora kena dileremake rasane. Ayo. Tak ajangi jembar legane atiku, Antarja ora bakal mundur. Padange wani, petengane apa meneh? Wah. Wah. Yata laruta saking Gudha Sangkara kala yen amutusa sangsi. Wah, tobat aku dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka malah sajahe duka yayasinipe mula Sara karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tak ajangi jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalan wani Ratu Mandura, jaluk mati cara piye? Koko Prabu, Koko Prabu. Lho, Kresna, inggih Koko Prabu. Wah, panusmane jajalan Antarja kuwi kandhane kuwi. Oh menungsa sing jeneng Antarja kuwi kandhane kuwi. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pangapunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ngambil senjata nenggala yen Alugara. Kinarya syarat srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipe kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya, menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja ki wong cilik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menawa Koko Prabu sampun ndhawahaken asta kanpun Antarja, ya pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Kadamel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami, kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wah Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun jempalani dening Kanjeng Wah Prabu Mandura tartemtu panjenengan Adipati Runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngambil Kyai Nenggala kaliyan Alugara. Lho. Sing dileki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngambil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dikon Antasena nggo apa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken nenggala kaliyan Alugara. Lho la Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba?
Kandyapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahungke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya kek padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun mangapura. Pusaka diasta dening Kanjeng Prabu Mandura. Kosek Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep apa to? Mang dadekke siji riyen to. Dadi gatekke. Mbok menawa sedha payu mayang iso dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, pasih kok marsih. Kudu dadekke setunggal niki nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Oh piye kaya film modern ta. Kaya Terminator ta, Tru. Kok bayangke ngono kuwi kok bayangke. Oh iya. Mancen syarat niki dadi srana. Iya menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang senapa sampeyan napa kula niki mengkari manut keparingi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Darawati kalih Semar.
kanthi sarana pikantuk wahyu pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak ya prasmanan Janowo pusaka digawa inggih ampuh-ampuh ya Truk kekuatan pusaka kok niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa mergo wis sinampiran pakanan menapa dados pamomonging para kawula muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tasah sinanding ndara